Ngumbai manuale wis rampung, saiki wektune jemur, guys. Momen sederhana emak pejuang. Ngumbai manual pancen kesel banget, guys. Tapi Ana tenangi juga. Ya, pancen ra Ana sing istimewa, guys. Mung rutinitas emak-emak pada umume. Tapi kang kene inyong belajar kang hal cilik nek dikerja kena ikhlas, kue rasane lega banget, guys. Weruh kumbahan bersih, pating training, ya garing nunggu garing. Rasane adem ayem seneng, guys. Soale nek ora dikumbah lah ya jenuh banget weruhe, guys. Aja salfok karo kumbahan sing akeh banget kayak kia ya, guys. Soale inyong ngumbahi rong dina sepisan, Rika tim ngumbahi saben dina apa rong dina pisan kayak inyong, guys.